Bapak Ibu yang kami hormati, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Liyudhhirahu 'alal dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para ahli ulama, sesepuh pinispo, para punyai, para kiai, para asatid wal ustadzat, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, desa Jaran Nasem, Jaran Jalalasem, kenapa sih desa? Jalan Lasem. Jalan Lasem. Niki Jalan Lasem nggih? Terus. Ingkang kula hormati ugi segenap tokoh-tokoh masyarakat ingkang tumut hadir sakmenika, wabil khusus ingkang kula takdimi Abah Kiai Haji Dr. Ahmad Sunarto ASMEI, bapak kula, guru kula, dosen kula, sedoyo kula. Ingkang kula hormati Abah Kiai Haji Dr. Andes Khairon Syaib. Estu kula mboten bujuki tenggene mriki tulisane Syaib. Ingkang kula hormati Bapak Kiai Haji Dr. Andes Abdurrahman Wufran. Ingkang kula hormati Ustaz HM Abu Ali SPD MM, tulisannya sapa iki welek. Ingkang kula hormati Ustaz Haji Mansur SPD selaku Ketua MUI Kerembangan, para ketua takmir masjid kalian musola di wilayah RW 4 dan RW 5, jamaah Masjid Nurul Fatah, jamaah musola Al Mukhtar, musola Assalam dan musola Darussalam, Ketua RW 4 Bapak Abdul Yono, Wakil RW 4 Bapak Haji Syuhada, Bendara RW 4 Bapak Saring, Ibu Nyai Hajah Raudatul Jauharo, Ibu Nyai Hajah Sri Wahyuni Rahman, Pengurus Pengajian Pengurus Pengajian Muslimat dan Fatayat Nahdlatul Ulama Kerembangan, Pengajian Nurul Jannah RT 13, Pengajian Al-Hidayah RW 4,
seluruh undangan dan hadirin ingkang boten sakit kula sebatakan setunggal-setunggal. Pertama yang paling utama, alhamdulillah kula njenengan sakit kepanggih, yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Amin. Niki sehat sedaya nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Niki nek kira-kira nek nyaute sehat, ngeten niki diluk napa suwi? Pengen ngaose diluk napa suwi? Nyautine sing semangat nggih. Yeah. Nggih. Jasmani sehat? Sehat. Rohani sehat? Sehat. Dompete? Sehat. Sehat, sehat gak sehat tetap ngucap alhamdulillah. Yeah. Haji dalu. Alhamdulillah. Sing nyauti lillah tak dungakno duwite tambah akeh. Amin. Haji dalu. Alhamdulillah. Ketoro mata duitan kabeh. Ngaji sampai jam telu. Alhamdulillah. Oleh ilmu. Alhamdulillah. Sirai ngelu. Jenengan iki opo gak ngeluh pengajian sampai jam 3 iki critane kok opo. Mugi-mugi sing hadir teng ngene mriki pinaringan sehat wal afiat sedaya. Amin Allahumma. Amin. Kedua, selawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kapunten jenengan ningali kula kados ngeten napa mboten kendangan? Nek ngeten pripun? Eco lenggah napa ngadeg? Ngadeg. Oh, dados, oh gak ketok nggih. Nek ngeten ketok nggih. Dados nek jenengan biasa ningali kula tenggene YouTube atau dan yang lain sebagainya, pasti jenengan tahu bahwa setiap kula mulai pengaosan selalu diawali solawat, yang dimana solawat itu tidak diiringi kali grup solawat, tidak dibagingi kali siapapun. Khusus solawat pembuka ini fokus tenggene suarane jenengan sedoyo, jenengan fokus khusyuk khidmat. Sakit nggih? Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salamullah salamullah ala ala Yasin.
mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Amin. Sing sehat nggih tambah sehat. Amin. Sing sugih nggih tambah sugih. Amin. Sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah sugih. Amin. Sing gadah utang mugi-mugi lunas utange. Amin. Sing boten gadah utang mulai pengajian gampang oleh utangan. Amin. Dadak muni amin niku. Dados ngeten para bapak, para ibu, nek jenengan mirengaken wau Bapak MC ne Sanjang bahwa mangke mau idho hasanah yang akan disampaikan oleh Neng Umi Laila yang bertema tentang manten anyar. Ngapunten sangat. Estu kula nyuwun agungipun pangapunten, jujur saja kula sakniki niki apa mburi kita gak rasan-rasan ngurung rapi. Ngapunten sangat estu, dados sekarang ini kula niki sebetulnya sejujurnya kula sampun mboten nerami ngaos tenggene mantenan. Kula nerami tapi dengan salah setunggal syarat napa niku ingkang kula sampaikaken itu bersifat umum. Tidak terlalu mendalam tentang pernikahan. Karena pangapunten nggih Bu nggih, nek kula membahas tentang pernikahan terlalu dalam kok koyo kesane koyo kepiye amargi kulone dhewe ya. Nggih, mboten ngoten. Maksudnya nggih kula temeriki niku namung tumut ndongaaken kemanten kekalih mawon. Ngoten nggih? Kula yakin jenengan hadir tenggene mriki sedoyo niki lak niate ngaji kabeh to nggih? Niat ngaji napa niat ngawang? Oh iya. Sing niat ngaji tak dungakne rezekine tambah kathah. Amin. Dados pangapunten Bu, kula nggih bahase secara umum mawon, kula boten bahas tentang pernikahan karena tenggene mriki kula tumut donga mawon damel kemanten kekalih Mbak Wanda kalian Mas Nur Hamid. Yo Halim. Mas Halim, mugi-mugi kemanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin. Dados ngeten, kula ingin ikut menyampaikan saja bahwa ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Ngeten Bu, ketika mendengarkan nama Rasulullah disebut jenengan nyaut, Allahumma sholli ala Muhammad. Minimal pelan Allahumma sholli alaihi. Karena begini, malaikat Jibril itu pernah berdoa, celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan sholawat Nabi dilantunkan, nama Muhammad diucapkan, nama Rasulullah dilantunkan, tapi dia tidak menyautnya. Pokoknya menyautnya. Celakalah dia ketika nama Muhammad disebut tapi dia tidak menyemaurinya. Dekne menengae, orang jawab celoko dekne diamini kalih Kanjeng Nabi. Amin. Makanya biasakan ketika mendengarkan sholawat Nabi dilantunkan jenengan nyaut sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah gampang toh nggih? Lah gampang. Dados ngeten, Rasulullah itu pernah menyampaikan 3 poin di pernikahan sahabat Ali bin Abi Thalib. Dados Rasulullah itu punya sahabat dekat 4 orang, siapa saja Bu? Abu Bakar, Ali. Ngeten, ada 4 sahabat Nabi terdekat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sahabat Ali bin Abi Thalib wakdal niku pasima ketika menikah Nabi Muhammad menyampaikan 3 poin. Apa poin itu? Poin yang pertama, pernikahan yang terjadi, jodoh pasangan laki-laki dan perempuan ini sudah takdir. Halo? Bukan hanya manten anyar, termasuk manten remek-remek juga. Bojone jenengan sing sakniki dados suamine jenengan niku sudah takdir. Makane pangapunten jenengan mboten pareng sambat, ya Allah delok bojone tonggo kok ganteng putih dukur mobilan, delok bojoku dhewe kok ireng elek pisan kadasen, ya Allah. Bojone jenengan sing sakniki niku sampun takdir.
Poin yang kedua yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi ketika pernikahan sahabat Ali bin Abi Thalib, apa itu? Rasulullah mengatakan bahwa pernikahan itu salah satu tujuannya adalah untuk mencetak generasi solihah. Karena pangapunten Bu, kita sekarang itu kadang-kadang banyak sekali orang-orang yang hanya fokus kepada reproduksi saja. Operator mik, mboten usah terlalu besar ekonya. Iki lho terlalu wang-wang. Nah, tapi aja diilangi kabeh. Maksudnya, pun di sini operatornya di mana toh? Oh, ibu-ibu sing nyekel kipas iku. Nggih. Nah, ngeten kan pernah dijelas suara kula nggih? Nah, mangke ekone naik lagi pas kula selawatan. Mangke pas ngeten cek jelas. Sallu ala Nabi Muhammad. Nek Mbak Wanda niki pundi? Surabaya. Mas Halime pundi? Surabaya. Ya rada bingung ya. Niki Surabaya ne pundi Mbak Wanda? Dupak sampean pundi? Aja ngomong dupak pisan. Hah? Jalan, oh mriki. Mriki daleme Mas Halim tenggene mriki. Oh, Masya Allah. Nggih. Ancane sik manten lancar niku beda nggih Bu nggih. Wajahe lho beda. Ketok koyo seneng ngoten lho. Nggih, mbok koyo gak sabar apa ngono lho. Beda wajahe kalih manten kawak-kawak ngeten iki. Nek manten lanyar kados ngeten kula kala wau injing, wau siang napa nggih? Wau siang kula nggih ngisi manten. Masyaallah, acarane koyo gopo kabeh. Mantene wis koyo nang mari. Pancene manten iku gawanane iku gak gelem suwi-suwi acarane. Pokoke pengin nang mari, mergo manten niku gadah penggawean sing wong liya gak oleh weruh. Ceritane kemanten anyar arep-arep tamune nang buya. Pengen kan cepat melbu kamar, pengen buka barang sing anyar. Mas Halim, semerap barang anyar? Barang anyar niku rupane ka? Kado. Barangannya rupane ka kado, sapa muni kata iku. Barang anyar rupa kado, isi pentol bakso jumlahe. Astagfirullahaladzim. Damel selingan mawon. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata Rasulullah mengatakan bukan hanya menikahkan pengantinnya saja, tapi juga menikahkan keluarganya. Soalnya nopo, saniki kadang-kadang tiang niku katah ingkang telekase. Ono wong tuane teko, tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu dolan mriki, Bu. Monggo. Pengen mak menapa? Sate, gule, capcay, kare, rawon, soto. Pengen apa mawon, Bu? Monggo. Barang moro tuane teko, tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masih kalau masih, Bu, Mas. Tenggene mriki wonten kados ngoten. Tiange ndugi ten mriki? Nggih. Gawe kudu werna pinyet. Enak ireng terus. Sekolah lajeng. Poin pertama, poin kedua, poin ketiga. Di poin ketiga, Rasulullah menyampaikan bahwa pernikahan nang omahe sapa? Woi, teleponan cek bantere. Woi. Kok dadak pengobongan nang omahe, nang omah. Nggih, mboten napa-napa. Lajeng akan mboten saken, Bu, yang jaler. Wong lanang iki gak patek wani ampek wong wedok. Kula saya dulu itu ngapunten, saya sedikit cerita. Saya dulu itu kalau ceramah itu sama ayah saya. Terus berdua. Tenggene Surabaya mriki, riyen niku nggih berdua peda montoran, mantuk pengaosan. Kula itu pernah ketemu sama tukang becak. Tukang becak kalih nunggoki
ronjot ngoten niku lho, napa nggih? Kaya dagangan cilik-cilikan ngoten niku lho, Bu. Nah, kados jajan-jajan 500-an kalih nunggoki. Tapi niku pun dalu, kula buyar pengawasan wekdal niku niku bisa sampai jam 1 karena acaranya mungkin banyak wekdal niku saingat kula akhir usana. Selesai jam 1 pun dalu, kula muter-muter mantun maem kepanggil kali tiang becak niku disopo kali ayah kula. Lho, Pak, jenengan sampun dalu ngeten kok mboten mantuk? Nggih, dagangan kula gak payu. Lah terus lano pole dagangane gak payu kok gak wani mulai? Nang omah ono mak lampir. Dados menilai sesuatu itu jangan hanya tentang dunia saja. Ojo ndelok kesuksesane tiyang niku mergo donyane tok. Padahal pangapunten Bu, bukti bahwa seseorang itu hidupnya barokah, bukti bahwa seseorang niku uripe barokah, hidupnya berkembang. Jadi dari yang elek tambah hapi, tambah hapi, tambah hapi. Contoh, ono wong tambah suwe, tambah soge, tambah soge, tambah soge, kok tambah loman. Berarti kuwi jenenge donyone donya barokah. Ono wong tambah suwe, tambah suwe, tambah pinter, tambah pinter, tambah pinter, ilmune manfaat. Berarti kuwi jenenge ilmune ilmu barokah. Berkembang. Kebaikannya berkembang. Ana wong wedok tambah suwe kok tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu. Berarti kuwi jenenge wong wedok gembrot. Otak barokah. Sallu ala Nabi Muhammad. Membangun rumah tangga tidak semudah yang dibayangkan. Leres nggih Bu nggih? Kenapa kula saged sanjang ngoten amargi ningali wajah jenengan. Nek kula ningali manten anyar, kula insyaallah nggih seneng-seneng mawon. Mergo manten anyar niku nggih sik seneng. Ya Allah, sing wedok ngentut dit. Sing lanang ambu duren ya. Mergo tasik manten. Kenapa kula sanjang membangun rumah tangga tidak semudah yang dibayangkan? Karena kula melihat kesumpekan di wajah jenengan. Kula yakin masalah jenengan sampun kata leres nggih Bu nggih? Yang dialami sudah kata permasalahane nggih kata kula yakin dados pangapunten ternyata salah satu sifat sing saged kula jenengan terutama wong wedok nek dipeseni kalih kyaine kula tenggene santri-santrine sing badhe nikah. Niku napa wong wedok kudu pinter qanaah. Halo. Qanaah. Qanaah niku napa? Qanaah niku napa? Qanaah niku neriman. Sedina dibelanjani 100.000 alhamdulillah. Sedina 50.000 alhamdulillah. Sedina 5.000 kok iso innalillahi lho. Sedina 5.000 alhamdulillah. Alhamdulillah Mas. Sedina aku dibelanjani 5.000 anak babat. Tak terima Mas. Pancene awak dhewe niki lagi dicoba kali Gusti Allah. Gak usah neko-neko, awak dhewe niki lagi dicoba. Masalah nedo sing penting segone ana. Iwak tahu tempe langkung sekecel. Timbang sate tapi mau cerita. Capje kantong, kula cap kantong nggih mboten napa-napa alhamdulillah. Eco napa mboten? Nek urip penuh syukur niku eco klambi yo ngono Mas, gak usah sing ngenek-ngenekake. Sing penting iso nutupi aurate, kasur yo ngono, gak usah sing piye-piye, masih atos tapi oke. Sing penting kan praktekke. Buktine manak gak ono lerene bayi pitu meteng telu, bayi pitu meteng telu alhamdulillah. Urip nek pinter syukur niku alhamdulillah. Kenek musibah mboten kaget. Kadang kan wonten tiyang niku kenek musibah kaget. Kagetan. Ya Allah, kok kados ngeten ujian yang kau berikan. Tapi pangapunten, nek tiyang niku pun terbiasa ngadepi masalah, niki Gusti Allah lagi nguji aku, Gusti Allah kate ngangkat derajatku. Tenang, masalah dihadepi. Do you understand? Jenengan sampun semerap dungane nek kenek musibah sampun semerap?
nek misale jenengan kok ono tiang kena musibah nopo sing diwaos? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku mbok wong mati, wong pati. Gak, iku gak kan ge wong mati tok. Damel kena musibah niku maose nggih innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus nek kena musibah carane pripun? Misal kehilangan sesuatu, misal kehilangan sesuatu, dungane pripun? Allahumma hjurni fi musibati wa akhlifni khairum minha. Apal? Ayo baleni maneh. Allah. Niku nek kilangan napa mawon jenengan kena masalah napa mawon diniku diwaos ben napa ben atine lampang. Allahumma hjurni fi musibati wa akhlifni khairum minha. Kehilangan sepeda motor, sepeda motor hilang. Allahumma hjurni fi musibati wa akhlifni khairum minha. TV hilang, Allahumma hjurni fi musibati wa akhlifni khairum minha. Bojo hilang. Allahumma akhlifni. Mak niku artine napa sih? Ya Allah, jenengan paringi kula ganjaran, jenengan gantos sing luweh apik male. Barange ilang mboten napa-napa, jenengan ganti yang lebih baik lagi. Tapi nek bojo ilang biasane sing gampang donga kados ngeten niku wong lanang. Ayo nggih napa mboten? Sing gampang rabi maneh niku wong lanang napa wong wedok? Wong lanang. Bu, sesek jenengan kan luweh akeh iki nggih. Ayo coba wong lanang ngoten nggih. Ayo sing gampang rabi maneh niku wong lanang apa wedok? Ditinggal bojone mati, biasane angel untuk jatuh cinta lagi. Oh, tapi nek wong lanang ditinggal bojone mati, kaya-kaya nangis nang arep omah, ya Allah, tapi ambek lerak-lerik ngrondo iki. Loh, jenengan boten semerap niku lagune. Baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri. Ojo ditabui. Sampean iku tak kongkon nabui selawat tok dadak iku lulu utang. Apa ya? Shalawat ala Nabi Muhammad. Selawatan gak ditabui bareng lagu ngene ditabui. Kok koyok nang panggung palapan. Baru sekarang semerap mboten? Oh aku rasakan tak punya istri, rasanya kesepian. Jenengan nek lagu ngene pinter ya. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh serta kasih sayang. Barulah satu bulan diriku ditinggalkan, aku sudah tak tahan digenggam kesepian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan setan preketek. Gaya netok, masya Allah, sing wedok tenggene kuburan nyauti, aku tak percaya. Kalau kau kesepian sejak ku masih ada, kau senang bergenda. Katanya kerja malam, tak taunya selingkuhan. Aku sudah tak tahan digenggam kesepian. Ya Allah, ya Rabbi, ku mati bunuh diri. Naudzubillah min dzalik. Dados wong wedok sing pertama kudu kona'ah. Mbak Wanda, jenengan siap kona'ah? Loh kok mendelik mawon? Oh, enggak ngerti. Oh, enggak tahu bahasa Jawa. Sampe bisanya bahasa apa? Inggris. Oh, orang Madura. Oh, enggak. Oh, bahasa Indonesia. Masya Allah. Saya juga enggak bisa bahasa Jawa. Alergi lah. Selalu ala Nabi Muhammad. Kenapa sih kok kalau gak terima ngono?
keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keturunane keturunan sholih sholihah, amin Allahumma amin. Awas sedoyo, pada hakikatnya yang kita cari adalah doa, maka jangan beranjak dulu sebelum ditutup doa. Kalau nyon aku ngipun pangapunten, kula tutup wa afunikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.